Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Oktavia Ramadhani saking kelas sedoso IPS kalih absenipun kawan likur. Jagi lestarining bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru lan rencang-rencang ingkang kula tresnani, monggo sareng-sareng junjungake puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi berkah lan karunia supados kita sedaya saged makempal ing papan menika. Dumateng ingkang kula tresnani, ingkang kalodhangan niki keparingga kula ngaturaken gagasan lan panemu ngenani pentinge nglestarike lingkungan. Kaya sing kita ngerti, kelestarian penting banget kanggo njaga lingkungan, kanggo kaselamatan anak lan putu ing mangsa ngarep. Lingkungan urip sing rusak bakal gampang nuwuhake macem-macem bencana, kayata tanah longsor, kekeringan, lan liya-liyane. Ing kahanan kaya mangkono, ana akeh perkara sing bisa ditindakake nindakaken alam menika, manungsa, yaiku nindakake amanat kanggo njaga lingkungan ngarep urip. Para rawuh ingkang kinurmatan, kegiatan apa sing kita tindakaken kanggo njaga lingkungan? Dhisik nandur wit-witan sing wis mati utawa ditebang sadurunge. Mulane urip wit bakal diganti karo wit anyar nalika iki rampung déning kita. Lajeng kathah paedah ingkang saged kita raosaken ing padinentanan ngantos anak putu menika. Sing nomer 2 yaiku mbuang sampah ing panggonane. Paling ora kita duwe kesadaran ditimbali atine mbuang sampah ing papan sing wis disediakake. Aja mbuang sampah ing ngendi wae, amarga ora apik kanggo kesehatan lan kelestarian lingkungan. Banjur sampah didaur ulang miturut jenise sampah sing apik organik lan non-organik. Ketelu, kanggo njupuk keuntungan saka kebutuhan wit sing sesuai karo perlu kanggo tunduk karo larangan ing panebangan ilegal wit. Para rawuh ingkang kinurmatan, ayo padha nguri-nguri lan njaga lingkungan kanthi kelestarian generasi mangsa. Kesalahan gedhe yen kita ngidini karusakan lingkungan terus. Senajan kita bisa nggawe upaya ngluwari lan pencegahan sadurunge kedadean. Para rawuh ingkang kinurmatan, inggih punika pamanggih saha pamanggih ingkang saged kula aturaken gegayutan pentinge njaga lingkungan. Muga-muga ana sing minggunani kanggo kita kabeh. Cekap semanten atur kula, mbok bilih wonten kelenta-kelentunipun. Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.